Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum bil ajri was sabar wa fiha nu'idukum fis-sudi wat-turab wa minha nukhrijukum lil 'urdi wal hisab. Bismillahi wa minallahi wa ilallahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma wa'ada rahmanu sadaqal mursalun in kanat illa sihatan wahidatan wa idza hum jami'ul ladina. Imam Azhari bin Haji Sadri saiki sira wis mat dan saiki sira wis ngalih malang alam iku alam barzah. Sira aja nganti lali karo kang sira sungkemi nalika sira taksi urip karo ingsun sira kabeh yaiku nakseni teman ora ono pangeran kang wajib kasembah kejaba lan ojo kuwatir agama Islam iku agamaku, Gusti Nabi Muhammad iku nabiku, kitab Quran panutanku, salat sembahyang iku kewajibanku. Wong Islam sak alam dunya yaiku kabeh sadulur. Nabi Ibrahim iku persasat bapakku. Aku urip lan mati netepi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Imam Azhari bin Haji Sudri, ujah kang tak warahake marang sira iki sekelono kang teman-teman ngerti yo yen sira bakal manggon ing alam kubur nganti besok dina kiamat, yaiku dinane wong-wong ahli kubur padha ditangekake. Ngerti yo yen pati iku hak manggon ing kubur. Pitakonan mungkar lan nakir ana ing kubur, dina tangi saka kubur, anane hisab, raju, mawa siratal mustaqim, neraka, swarga iku kabeh hak mesti ana. Setuhune dina kiamat iku mesti tumeka. Lan setuhune Gusti Allah iku bakal nangekake wong kang